Bonus lagi
Mangane dadi MC. Apa piye? Sik, iki sing nyembur sapa? Sapa baca? Lah tapi kan iku seneng ambek aku. Lah. Wes. Eh, aja-ajine kocon maneh. Sir Bangkosir. Orang maka mah orang mempat mah mana kurang ampuh aja jine. Nah gini loh sir kucang kalau sir kokok bulu hi. Wacanan iku mau. Sir kompeng sesuk kok beluk dem-dem. Iki. Ya wacan dhewe. Sir kosan. Oh ya, ayo. Satu sirko bangko sir. Sing tenangan sing tenangan. Sirko bangko sir. Kudang kosir matamu. Kubang kosir. Kokok beluk. Dem-dem. Ihi. Ya. Ihi maju no. Weh. Ampo dek. Ya. Sir kobang kosir. Kokok beluk. Dem. Ihi. Nah. No. Weh swatan dewe. Ya. Lah malah ngakak. Iya. Nek ora. Lah kowe doe malah mecenggengen, metenggenggeng. Salah de pasno. Jos. Lah iya kowe iku salah kena arek iku mau. Nah, lek ra manut berarti arek gendeng. Teko ono, manut apa ora? Hei, maksud teko gede ngarep. Gede kabeh. Lah iya ngepas nih pasno tengah-tengah. Rupuk. Loh. Sir gobang kok sir kokok beluk dem-dem. Ihi. Ya, menang. Nanti cek pengen. Lah, iya jomblo wati. Di, apa ini gili manuk akeh. Teko ono sing jomblo. Pengen cari doi apa gak? Ya pengen. Wah, yuk ya. Dek, Dika. Hei, kok malah kacer. Biyen kita apa, saiki kita apa ya, Dik? Kita apa? Mau kita sombongin. Saiki. Nah, iso. Sopo? Wis ndek bojo ndek anak papat. Lah, ure. Ayo kowe tanggung jawab supaya nari ambek sopo. Loh, ambek Pak Polisi Lilis. Bebeh tibae. Ini ada bujang lapuk. Kowe nggawa bedil iki bedile tenanan ya. Enek bojone kok enek bojone ndelok. Apa?
Eh kowe iki nari apa man?
gendong. Yang meriah buat hadirnya Aji Jaran Goyang, yaitu yang dikemas oleh Mas Dika dan juga Ning Vina. Nah, kali ini, weh.